Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyata katika saking Siti Aisyah radhiyallahu anha qalat dawu sapa Aisyah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku yastaftihu iku amprih buka atau amprih ngawiti sapa Rasulullah sholatan sholat bitakbiri lawan takbir wal qiraata lan ing maca Fatihah alhamdulillahi rabbil alamin kelawan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Wa kana lan ana sapa Rasulullah idza raka'a nalikane rukuk sapa Rasulullah lam yashkhas mongko ora ngangkat sapa Rasulullah rasahu ing sirahe Rasulullah walam yusawwib lan ora ngedhunaken sapa Rasulullah ing rasa walakin baina dzalika tetapi ning dalem antarane mengkono yaskhasu karo yusawwib wa kana lan ana sapa Kanjeng Nabi utawa Rasulullah idza rafa'a iku nalikane tangi sapa Rasulullah rasau atau ngangkat sapa Rasulullah rasau ing sirah Rasulullah minar ruku saking ruku lam yasjud mongko ora sujud sapa Rasulullah hatta yastawiya sehingga jejeg sapa Rasulullah qaiman kali ngadeg wa kana lan ana sapa Rasulullah iku idza rafa'a nalikane ngangkat sapa Rasulullah rasa ing sirah Rasulullah minas sajdati saking sujud lam yasjud mongko ora sujud sapa Rasulullah hatta yastawiya sehingga jejeg sapa Rasulullah qaidan halil lungguh wa kana lan ana sapa Rasulullah iku yaqulu dawuh sapa Rasulullah fi kulli rakaatain ing dalem saben-saben rakaat at-tahiyata ing tahiyat wa kana lan ana sapa Rasulullah iku yaqrasu iku gawe lemek sapa Rasulullah rijlahu ing sukune Rasulullah yusra kang kiwa wayan sibalan ngetekaken sapa Rasulullah rijlahu ing sukune Rasul al-yumna kang tengah wa kana lana sapa Rasulullah iku yanha iku nyegah Rasul sapa Rasulullah uqbatis syaitani saking lungguh ason-ason wayan halan nyegah sapa Kanjeng Nabi ayah rusa ing yen to gawe lemek sapa Kanjeng Nabi sapa laru wayan halan nyegah sapa Rasulullah ayah rusa ing yen to gawe lemek sapa rajul wong lanang dira aihi ing lengen lorone rajul iftira tasabu'i kaya oleh gawe lamek satu gala atau serigala wa kana lana sapa Rasulullah iku yahtimu iku mungkasi sapa Rasulullah salat ing salat ditaslimi kelan uluk salam hadis ini jelasne kaifiyahe Kanjeng Nabi salat jadi Kanjeng Nabi nek salat yastastihus salata bitakbir
kawitan takbiratul ihram. Wal qira'atu bilhamdulillah. Ini enggak ada kejelasan Kanjeng Nabi apa langsung alhamdulillah, enggak ada bismillah, sehingga orang Muhammadiyah gawe pedoman hadis ini mari takbir langsung alhamdulillah, enggak ada bismillah. Tapi kalau kitab-kitab fikih jelasnya bahwa bismillah ayatun minal Fatihah. Bismillah itu termasuk ayat dari Fatihah. Berarti nek ora maca bismillah iki ngilangi sak ayat teko Fatihah. Nek gak dibaleni maca bismillah berarti Fatihahe gak sah. Nek gak dibaleni ya salate ora sah. Itu kalau menurut pendapatnya Imam Syafi'i. Jadi kalau menurut Imam Syafi'i, bismillah itu salah satu ayatnya Fatihah. Nah, Kanjeng Nabi itu nek ruku, iku ora ngangkat sirahe ya ora ndingklukne, jadi kenceng. Kasoffatil wahidah. Jadi nek ruku iku ora kok nduk wingkluk ngene ya ora ngangkat ngono ya ora. Kasoffatil wahidah. Jadi nek ruku iki umpamane sirah ya ora duduk ngene. Dulu ya ora ngangkat. Tapi bena dari antara ngangkat ya karo nikluk ya kenceng itu kalau yang gane kitab fikih itu kasofhatil wahidah kaya papan satu. Wa kana idza rafa ra'sahu minar ruku' lam yasjud hatta yastawiya. Ini sing kadang-kadang ketinggalan sampai ke susunya. Jadi Kanjeng Nabi nek ngadeg mari ruku' ini kan langsung ngadeg. Iki nek baru ngadeg jejeg belum sujud dhisik. Ya, saiki nek umpamane ngadeg mari ruku' ngadeg, tapi belum sampai ngadeg sujud wis ruku' wis sujud. Utawa bendangan saiki wis sujud. Iku ora cocok karo sifate salate Kanjeng Nabi. Masalah sah dan tidaknya kalau dalam kitab fikih nek oleh ndingkluk iki, ndingkluk ini ruku'. Ini kok karo ruku' karo ngadeg cedek yang ruku' berarti salatnya sudah enggak sah, enggak dianggap. Nek enggak dianggap berarti ya nambahi 1 rakaat lagi. Begitu juga waktu sujud julus baina sajdata ini lungguh di antara dua sujudan, mari sujud ya, sujud ini lungguhe ora jejeg. Tapi rada ndingkluk utawa selak kesusu. Biasanya kalau sholat tarawih iki nanti ya masalah sah dan tidaknya kalian delok oleh lungguh iki kok luwih cedhek yang sujud daripada oleh tangi iki luwih cedhek yang sujud daripada yang lungguh ya padha karo gak sah. Kanjeng Nabi setiap 2 rakaat mesti maca tahiyat. Wa kana yanha uqbatas syaitani. Dicegah tapi ora sampai dadene batal. Awamu nek tahiyat awal atau tahiyat yang akhir iki lungguh ason-ason.
Lungguh sonason iki lungguh kaya serigala iku lho, kaya asu. Jadi sikil ngarep di dengkule diunggahne kaya wong kademen. Nah, yang dari awake dhewe enggak ada. Tapi besok nek awakmu ditakdir teko Mekah kono, yang Mekah iki akeh wong salat sikile jigrang ngene, enek sing jigrang siji, enek sing jigrang loro, sing akeh jigrange sitok. Lah iku salah satu contoh lungguh ason-ason. Tapi itu hanya makruh, tidak sampai batalne salat. Bayana ya prosa rajulu diraahi, wong lanang iku nek mari rukuk mari sujud iki tangan ya kudu dipindah. Nah, kadang tangane ngene tok langsung sujud nah. Itu dilarang. Nah, dilarangnya itu pengaruh apa enggak dengan batal dan sahnya salat? Padha karo balik mang nek pancen oleh ngadeg iki wis cedhek nyanggone lungguh berarti ya ora batal. Tapi nek nyanggone cedhek luwih cedhek nyane sujud berarti batal. An Abdillah kadira saking Abdillah bin Umar radhiyallahu anhuma anan nabiyya satune kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa kanjeng Nabi ku yarfa ngangkat sapa kanjeng Nabi yadai ing asta lorone kanjeng Nabi halwa mangkibaihi lawan manceri pundak lorone kanjeng Nabi idza tataha nalikane ngawiti sapa kanjeng Nabi as-shalat ing salat wa idza kabbara lan nalikane takbir sapa kanjeng Nabi ruku krana ruku wa idza rafa'a lan nalikane ngangkat atau ngangkat sapa kanjeng Nabi rasa ing sirahe kanjeng Nabi minar ruku saking ruku rafa'a mangko ngangkat sapa kanjeng Nabi huma ing raksu wa idza rafa rasahu minar ruku huma ing yadai kadzalika hale kaya mengkono halwa mangkibai wa qala dawu sapa kanjeng Nabi sami Allah liman hamidah manane sami'a muga-muga midhanget sapa Allah Gusti Allah liman maring wong hamidah kang muji sapa man hu ing Allah Rabbana do pangeran kula balakalan ikbati panjenengan alhamdulillah puji wa kana lan ana sapa kanjeng Nabi kula yarfa'u ora ngangkat sapa kanjeng Nabi se layaf alu ora gawe sapa kanjeng Nabi dalika yang mengkono rafu yate sujud ing dalam sujud jadi carane takbir yaitu tangan iki manceri pundak. Jadi tangan itu ini driji iki manceri kuping. Ya ora kok ngene gak. Jadi Allah. Jadi ini kenceng dalam ya anak itu disebutnya driji iki kencengnya nyanggone kuping iki pas pundak. Jadi yaden itu ini. Kalau ini asobek. Dari tangan ini kenceng karo Allahu Akbar. Jadi kok ini kadang sing takbir apa saja waktu salat. Sunatnya takbir selain kalau takbiratul ihram kan wajib.
yaitu mau ruku dan setelah ruku. Iku carane takbir sama. Nah, tapi nek harus sujud gak usah takbir. Ani bin Abbasin, ketika saking Abbas radhiyallahu anhu, qala Ibnu Abbas, qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umirtu an asjuda ala sab'ati azumin. Umirtu dan perintah sapa ingsun an asjuda yang tersujud sapa ingsun ala sab'ati azumin. Ing atase itu pira-pira anggota ora balung anggota. Al jabati siji ing atase batuk. Wa syara lan wisara sapa kanjeng Nabi biadi kelawan asane kanjeng Nabi ila angfi maring irunge kanjeng Nabi nomor loro. Wal yaktaini lan tangan loro wal badan lan dengkul loro. Wa trafil qadamaini lan pucuke gelamaan sikil loro. Hadis iki jelasne arkanus sujud, rukune sujud. Rukune sujud itu ada 7, satu batuk. Jadi batuk ini harus diselene nyanggone makan sujud. Kok awang-awang oleh mendeleh berarti gak sah sujud. Yang kedua yaitu tangan loro. Tangan ini ya. Kalau di kitab fikih disolehkan batinul kaffaini jerone apa-apa. Jadi awakmu sujud kok tanganmu enek nih. Nah ini gak netepi syaratnya sujud. Rukune sujud itu batinul kaffaini. Yang nomor 3 ya apa? Papat karo nomor 5 yaitu 2 dengkul. Jadi dengkul iki ya kudu ditemplekne tanah. Awakmu kabeh iki kok sujud dengkule mau angkat. Sujudnya tidak sah. Watrofil qadama ini pucuke dijine sikil. Jadi kok umpamane sujud tapi ora mancap. Ngene, nah, mestine kan ngene. Iki dijine sikil. Nek nyanggone kitab fikih iku wabatinu asabi rijlaini. Jadi salah satu rukune sujud yaitu batine dijine sikil loro. Nek awakmu sujud sikile mau angkat berarti ora netepi syaratnya sujud, ora sah sujudnya. Utawa ora mau angkat tapi ora batinul rijli. Tapi ngene. Iku rukune sujud. Nah, syaratnya sujud kalau dalam kitab fikih iku sujudnya kudu ala ma la yataharraku bi harakatihi. Sujud nyanggone barang sing nek musolli obah ora katut obah. Contohnya kaya yang sajadah. Lah nek awakmu kabeh iki sujud mamane gawe serban. Pas sujud serbane lah kok nyang ngarepe sajadah. Pas nyang ngarepe batuk. Terus monggo sujud. Maka iki serban sing mok gawe lho ya. Wong gawe serban kadang-kadang dileh dulu. Sujud nyanggone serban. Utawa sujud nyang dhuwure tangan. Batuk dideleh dhuwure tangan.
maka sujudnya tidak sah. Mergo syarat sujud itu kudu nyanggone barang sing ora obah mergo obah musolli. Termasuk sujud ora sah yaitu sujud nyanggone rambute, umpamane rambutmu itu dawa terus pas sujud iki rambutnya mau modek. Iki sujud padha karo sujud nyanggone barang sing obah nek musoli obah. Iki ora sah. Sah lanang kadang rambutnya dawa, ngene cara wong NU salat kudu kopiane mergo ya salah satu hikmahe dingge njaga piyambake rambut iki ora sampai mengarep waktu sujud. An Abi Hurairah kata saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala dawu sapa Abu Hurairah kana ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jika qoma iku nalikane jumeneng sapa Rasulullah salat maring salat dikabbiru mongko takbir sapa kanjeng Nabi fina yakum ing dalem nalikane ngatur sapa kanjeng Nabi sumayu kabbiru mongko kali-kali takbir sapa kanjeng Nabi kina yarka'u ing dalem wektune rukuk sapa kanjeng Nabi. Sumaya kulo mongko kali-kali dawuh sapa kanjeng Nabi. Sami Allah liman hamidah. Kina yarfa'u nalikane ngangkat sapa kanjeng Nabi salbau ing bau kasih kanjeng Nabi minar rakaati saking rakaat. Iku minar rakaati, maksudnya minar ruku'i saking rukuk. Ora rakaati ngono minar ruku'i. Sumaya kulo mongko kari-kari dawuh sapa kanjeng Nabi wa halata kanjeng Nabi iku imun ngongkang adeg. Dawuh Rabbana walakal hamdu. Sumaya kabiru mongko kari-kari takbir sapa kanjeng Nabi hina yahwi ing dalam nalikane temurun sapa kanjeng Nabi. Sumaya kabiru mongko kari-kari takbir sapa kanjeng Nabi hina yarfa'u nalikane ngangkat sapa kanjeng Nabi sawing sirahe kanjeng Nabi sumaya kabiru mongko kari-kari takbir sapa kanjeng Nabi naya sudu dalem nalikane sujud sapa kanjeng Nabi sumaya kabiru mongko kari-kari takbir sapa kanjeng Nabi naya fa'u nalikane ngangkat sapa kanjeng Nabi sawing sirahe kanjeng Nabi sumaya fa'alu mongko kari-kari nglakoni sapa kanjeng Nabi zalika ing ngono takbir hina yaqumu sumayu kabiru hina yarka'u fi sholati ing dalem salate kanjeng Nabi kuliah sakabehane salat hatta yaqdiyaha sehingga ngrampungaken ora kok magonika hatta yaqdiyaha sehingga ngrampungaken sapa kanjeng Nabi ing salat jadi salat sampai rampung. Wa yukabbiru lan takbir sapa kanjeng Nabi hina yaqumu ing dalem wektune ngadeg sapa kanjeng Nabi minis sinta ini orane ale saking rakaat sing kaping pindho saking rakaat badal dulu sing dalem sawise lungguh ini sama dengan hadis yang depan, cuma hadis yang kedua ini ditambah takbir intikal sing hukumnya sunat. Takbir intikal itu takbir al-ruku terus arep sujud mari sujud iku jenenge takbir intikal. Diarani takbir intikal mergo takbir itu tanda pindah dari rukun satu ke rukun yang lain. Nah, diarani takbir intikal. Dan itu hukumnya sunat, orang wajib. Nah, maksudnya wa yukabbiru hina yaqumu. Nah, wa salatnya itu salat sing patang rakaat iki angger arep apa?
mari rakaat kedua ini disunatnya takbir dan ngangkat tangan. An Mutarraf saking Syekh Mutarraf bin Abdillah qala dawu sapa Mutarraf salah itu salah sapa ingsun ana ya ingsun wa Imran bin Hasin lan Imran bin Hasin khalfa Ali ing dalem gurine Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Makana mongko ana sapa Ali bin Abi Thalib idza sajada iku nalikane sujud sapa Ali bin Abi Thalib kabbara mongko takbir sapa Ali. Wa idza rafa'a lan nalikane ngangkat sapa Ali rasa ing sirahe Ali kabbara mongko takbir sapa Sayyidina Ali. Wa idza nahadha lan nalikane tangi sapa Sayyidina Ali minar rakaataini saking rong rakaat saking kabbara mongko takbir sapa Sayyidina Ali. Palamma qadha mongko nalikane ngrampungaken sapa Sayyidina Ali as-salat ing salat akhoda mongko nyekel sapa Sayyidina Ali yadai Imran bin Hasin lawan tangan lorone Imran bin Hasin. Faqala mongko nuli dawuh sapa Sayyidina Ali zakkarani hadza salata Muhammadin. Zakkarani ngelingaken ni ing ingsun apa hadza apa iki lah tingkah salat atau sifate salat ngelingaken salat Muhammadin ing salate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Auqala utawa dawuh sapa Sayyidina Ali saya Auqala utawa dawuh sapa Imran bin Hasin oleh dawuh salat sapa Sayyidina Ali bina kelawan ingsun salat Muhammadin kelawan kaya salate Kanjeng Nabi Muhammad. Ini sama pengertiannya dengan atas. Anil Barra kajian saking Barra bin Azib radhiyallahu anhuma saking Barra karo Azib kala dawuh sapa Barra ramaktu as-salata Muhammadin ramaktu ningali sapa ingsun jenenge romaku iku romako iku ngingeti kelan mendeleng ora ningali biasa kaya penglihatan kita tapi oleh ningali iki mendeleng romaktu mendeleng ningali kelan mendeleng sapa ingsun as-salat dan salat Muhammadin sumertane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajadtu mongko nemu sapa ingsun iya mau ngajeke Kanjeng Nabi. Barokah tahu ini.
Fawajatu qiyamahu misalnya faruku ahu kalau tuh maksudnya hadis iki Imam Barra mendelengi salate Kanjeng Nabi sehingga Barra iki weruh carane ngadekke Kanjeng Nabi, rukuke, iktidale, sujude. Iki ya nek apa enek lafaz ini ya barokah tahu mongko ing sak rakaate Kanjeng Nabi. Master marwah bapak latun limarrotin bajalsa Rafi latun kahiyatun bajalsa barok atahu ini mantune manane rukuk ini faruku ahu gitu. La'ala shawab faruku ahu. Mungkin yang benar faruku ahu. Mongko nuli ing rukuke Kanjeng Nabi. Fa tidalahu. Mongko nuli ing itidale Kanjeng Nabi baca rukuhi ing dalam sause rukuke Kanjeng Nabi. Fa sajdatahu. Mongko nuli sujude Kanjeng Nabi. Fajal satahu mongko nuli ing lungguhe Kanjeng Nabi baina sajdataini ing dalam sujud loro ni baina sajdataini ing dalam antara sujud loro. Fasajat tahu mongko nuli ing sujude Kanjeng Nabi. Fajal satahu mongko nuli ing lungguhe Kanjeng Nabi rupane lungguh mai badal jalsah yang kedua itu bena taslimi ingkang tetep ing dalem antarane salam wal insirafi lan buyaran salat qariban hale barek minas sawai saking padha. Fi riwayatil Bukhari lan iku kasebut ing dalem riwayat Imam Bukhari ma khalal qiyama wal qu'uda qariban minas sawa. Ma khala selakine ngliyani apa qiyam al qiyama ing ngadeg wal qu'uda lungguh qariban hal barek minas sawa saking bodho. Hadis iki yo jelasne rukuke Kanjeng Nabi, itidale, sujude, lungguh tahiyat akhir. Ansa bitin kajon saking Sabit Al-Banani an Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Wala dawu sapa Anas ini setungsun la ala alu lafaz ala kalau wazan ala aklu ini setungsun la aklu iku ora kepeka sapa ingsun an usalliya yen to salat sapa ingsun bikum lan sira kabeh kamaro itu kaya oleh ningali sapa ingsun
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusolli hale salat sapa Rasul bina lawan ingsun. Bahkan mongko ana sapa Anasun Anas iku yasna wa gawe sapa Anas sayan ing suwi-wiji la arakum kang ora ningali sapa ingsun kum isra kabeh tasnauna ing agawe sapa sira kabeh ing sayan sampai situ dulu nah. Jadi Dewi Anas bin Malik aku iki ora kepeka olehku salat karo awakmu padha karo oleh salat Kanjeng Nabi karo aku. Tapi Sabit mengatakan Anas iku nglakoni sesuatu sing urung tau mau lakoni kabeh. Apa kana ana sapa Anas iku idzarofa. Nalikane ngangkat sapa Anas rasa ing sirai Anas minar ruku saking ruku inta sapa mengko dicek sapa Anas kok iman paling ngadeg. Hatta yakulu sehingga ngucap sapa alfail wong kang ngucap kot nasia teman-teman lari sapa Anas. Wa idza rafa'a ala nalikane ngatangi sapa Anas ngangkat sapa Anas rasa ing sirai Anas minas sajdati saking sujud makasa mongko meneng sapa Anas hatta yakula sehingga ngucap sapa alqail wong kang ngucap kot nasia teman-teman lali sapa Anas. Maksude kana idza rafa'a Anas sing waktu ngimami salat wong akeh iku enek hal sing aneh. Apa rupane dhek iki nek mari rukuk iki oleh itidal suwi. Hatta yakul al-qail sehingga enek sing ngarani Anas iki apa lali apa piye. Ngadeg itidal kok suwi. Kalau Anas itu lungguh di antara dua sujud terus lungguh iki ya meneng suwi. Nah, yang hadis ini tidak ada kejelasan oleh meneng Anas waktu itidal dan lungguh iki apa terus donga apa piye. Karena as-salat itu ad-doa. Salat iku sing akeh ngandung donga. Jadi awak salat kadang-kadang imame cik suwi oleh tahiyat akhir, iku mau akehne donga yang kono ora kok. Sing penting dongane iku pakai bahasa Arab. Nah, awak ndonga yang jero salat nggawe bahasa ajam, bahasa Inggris apa bahasa Indonesia batalne salat. An Anasin kadang saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala dawu sapa Anas bin Malik ma sallaitu ora salat sapa ingsun wara'a imamin ing dalem gurine imam wara'a imamin ing dalem gurine imam qattu babarusan akhaffa ingkang luwih cepet apane salate wala atamalan ora luwih sampurna apane salate min Rasulillah katimbang Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi salate iki sampurna tapi cepet. Ora suwi-suwi. Mulane dalam hadis lain nek awakmu salat ngimami wong akeh salatmu cepetno. Mergo wong sing makmum nyanggone awakmu iki rono-rono. Nek mergo wis tuwa, nek ngadeg suwi ora kuat, akhire khusyuk ilang. Ana wong sing mergo arep duwe kebutuhan liyane bar salat. An Abi Qalabah Abdillah rupane Abdillah bin Zaid
Al-Jurmi Al-Basri qala dawu sapa Abi Qalabah ja'ana tekona ingsun sapa Malik bin Huwairisin sapa Malik bin Huwairis di masjidina ing dalem masjid ingsun hadza kang iki masjid Pokoklah mongko nuli dawu sapa Malik ini setune ingsun iku la usolli yakti salat sapa ingsun bikum kelan sira kabeh wa ma uridu lan ora ngarepaken sapa ingsun as-shalat ing salat usolli salat sapa ingsun kaya farwa itu hale kaya apa ningali sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam usolli hale salat sapa Rasulullah Fakultu mongko ngucap sapa ingsun Abi Qalabah maring Abi Qalabah kaifa kana kaya apa ana sapa Malik iku isal di salat sapa Malik kala jawab sapa Abi Qalabah misla salati syekhina yaiku ngumpamani salate guru ingsun hadza rupane kila Umar bin Salamah wa kana lana sapa syekhuna iku ya disulungguh sapa syekhuna ida rafa'an nalikane ngangkat sapa syekhuna ora sawing sirai syekhuna minas sujudi saking sujud qabla yan hadza ing dalem satune yen to tangi sapa syekhuna Arata ngarepaken sapa Abi Qalabah bisa iki lawan saehe Abi Qalabah wa ma'ahu Aba Yazida Abi Buraidah Amr bin Salamata rupane Amr bin Salamah al-Jurmi hanya menjelaskan kaifiah salat. An Abdullah bin Malik ibnu Buhainata radhiyallahu anhu anan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa kanjeng Nabi iku ida sholat nalikane salat sapa kanjeng Nabi farroja mongko benggangaken sapa kanjeng Nabi benayate ing dalam antarane asta loro kanjeng Nabi hatta yabdua sehingga bertelo apa bayadu ibtaihi apa putih-putih cingklaane kanjeng Nabi. Jadi benggang tangan itu waktu takbir kadang takbir begini tapi takbir ya dipenggang tangannya. An Abi Maslamata Sa'id bin Yazid qala dawu sapa Abi Maslamah saltu takwa sapa ingsun Anas bin Malik ing Anas bin Malik akana nabi ana sapa an-nabi kanjeng Nabi iku yusolli salat sapa kanjeng Nabi fi na'li ing dalam telumpah loro kanjeng Nabi Sa'ad bin Malik iki tau takok sapa Abi Maslamah takok nyangone Sa'id bin Yazid Abi Maslamah rupane Sa'id bin Yazid takok nyane Anas kanjeng Nabi apa tau salat gawe sandal jawab Anas iya tau jadi hadis iki jelasne kanjeng Nabi ku tau salat gawe telumpah tapi ora enek kejelasan iku salat apa iku tumpah iki apa ya digawe apa cuma dideleh ngisore sukune kanjeng Nabi soalnya nek gawe sandal sandal iki ketepan najis dan sandal ini ora ditumpahi kayak sandal jepit digawe jepitnya maka nek yang kita pakai ya gak sah mergo padha karo nganggo sandal sing najis
Tapi sandal itu ditumpaki, sandal dicepot terus biasanya salat jenazah mergo sampai ombo ninggon sampai kurang ninggon akhirnya kadang sandalan. Nah itu sandalnya kudu dicepot terus ditumpaki. Orang kena sandal itu dipakai kalau memang sandalnya sandal najis. An Abi Qatadah al-Ansari anna Rasulullah sallallahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.